Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri Setunggal Panggul, ingkang kula hormati ugi Bapak lan Ibu Guru, ingkang kula hormati ugi sedaya jajaran pegawai sekolah SMA Negeri Setunggal Panggul, lan ingkang kula tresnani kanca-kanca sedaten. Monggo kula lan panjenengan sedaya samiha manjetaken raha syukur alhamdulillah dhateng ngarsanipun Allah. Dene menapa Allah sampun paringi hidayah, inayah, rahmat lan kanikmatan dumateng kula lan panjenengan sedaya. Sehingga kula lan panjenengan saged wonten ing papan punika kanthi sehat walafiat. Mboten kesupen sholawat saha salam tansah kula lan panjenengan aturaken dhumateng junjungan kula lan panjenengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kula antu syafaatipun wonten ing yaumul kiamah. Mugi tansah linepatno ing deduka tinebihna saking saliring awit kula mawantun jumeneng lumrap atur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Kula badhe medharaken babagan karesikan lingkungan. Karesikan lingkungan wigatos sanget tumrap kula panjenengan sedaya. Kedah kula lan panjenengan emut bilih lingkungan inggih punika panggenan kangge gesang kita sedaya. Sehingga kita kedah nguri-nguri lingkungan niki supaya dados pagesangan ingkang ayem, tentrem, ugi sejahtera. Jagi kerisikan lingkungan menika salah sawijining upaya ingkang utami kangge nyegah menika werna penyakit. Kita minangka warga sekolah karisikan lingkungan saged kita tumrakaken wonten ing lingkungan sekolah ingkang kita tresnani yaiku SMA Negeri Setunggal Panggul. Mbok bilih lingkungan kita resik, kita ugi pikantuk dampak positifipun. Inggih menika kegiatan pasinaon dados aman lan ngremenaken. Karesikan lingkungan sekolah saged kita tindakaken kanthi cara bucalarahan wonten ing panggenan ingkang sampun samekta. Mindhakaken piket kelas kanthi teratur. Kita minangka warga sekolah kedah sareng-sareng nyengkuyung babagan karesikan lingkungan sekolah supados dadosaken kita sedaya kraos. Karesikan lingkungan tanggung jawab kita sedaya. Kanthi menika ampun ngantos kita lena tumrap panggenan ingkang saben dinten kita gunakaken kanggo bibinau sesarengan. Para rawuh ingkang minulya, cekap sematen ingkang saged kula aturaken, mbok bilih wonten kathah kalepatan ugi kekilafan, kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Saking kula Triana Gita Sarputri, kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.